Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas gesang sesarengan sing begja rahayu ingkang bahagia. Bangun gesang sesarengan ingkang begja rahayu ingkang nyenengake, betahaken ugi rasa pangrasa sing tansah kados pundi pekah preduli setunggalan setunggalipun. Yen tiyang Jawi menika tansah paring pemut bisa rumangsa, aja rumangsa bisa. Awit kadangkala tantangan gesang sesarengan sadar menapa boten sok-sok nggih kula panjenengan sami bersaing sapa sing paling apik dhewe, sapa sing paling bener dhewe, sapa sing paling suci dhewe. Kanthi tembung sanes kadangkala yen awake dhewe gagal terus isin, yen awake dhewe salah terus minder utawa ora pede, yen awake dhewe duwe dosa terus cenderung ditutupi. Supaya apa? Tetep ketok apik, tetep ketok bener. Apa sing salah, apa sing dosa, apa sing gagal ditutupi supaya aja ngasih mencoreng nama baik sendiri. Sacara sadar menapa boten nggih berpengaruh wonten ing gesang kula panjenengan anggenipun bangun sikap. Pemut bab rumangsa bisa rumangsa menika dados pepeling supados anggenipun bangun gesang sesarengan aja ngasih dadi wong sing sombong, sing sok-sok yak-yako. Kabeh bisa ditandangi, kabeh bisa dilakoni. Padahal naminipun janma manungsa awake dhewe mesti duwe kasekengan. Mung mergo gengsi, mung mergo pengin ketok, mung mergo pengin dadi sing nomor siji awake dhewe rumangsa apa-apa bisa. Ning ora terus bisa rumangsa. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid dalem supados anggenipun bangun iman kapitadosan menika nggih kanthi teguh santosa. Ampun ngantos mung merga kegagalan utawi dosa utawi salah lajeng tiyang rumaos boten pantes malih ditresnani dening Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 11 ayat 21 ngantos dumugi 36. Nalika samono Gusti Yesus ndhawuhi para murid numpak prau ndisiki nyabrang. Bareng wis padha bubaran kabeh, Gusti banjur minggah gunung lan wengi iku sembahyang piyambakan. Dene praune para murid wis sawetara doe saka ing pasisir lan diontang-antingake alun awit nampek angin. Watara jam 3 bengi Gusti nusul tindak ngambah banyu.
Bareng para murid padha weruh Gusti tindak ing sak dhuwuring banyu, padha kaget lan alok, memedi lan saking wedine padha bengok-bengok. Nanging Gusti banjur nyelak lan ngandika, "Iki aku, aja padha wedi." Petrus banjur matur, "Gusti, menawi estu panjenengan, kawula kadhawana nyelak ngambah toya." Gusti ngandika, "Ya mrenea." Petrus sanalika mudhun saka ing prau lan mlaku ing sak dhuwuring banyu marani Gusti. Nanging bareng weruh angine santer, dadi wedi lan krasa arep ambles. Petrus bengok, "Gusti, nyuwun tulung." Sanalika Gusti ngulungake asta nyandak Petrus karo ngandika, "Wong cupet ing pengandel, ya gene dadak gojag-gajeg." Gusti karo Petrus nuli minggah ing prau lan angine sirep. Sing ana ing prau padha sujud lan munjuk, "Panjenengan menika estu putraning Allah." Sawise nyabrang mau, padha tekan ing pasisiring Genesaret. Rehne wong-wong ing laladan kono padha ora pangling marang Gusti, banjur padha nyebar kabar bab rawuh dalem lan padha nyuwanake wong-wong lara. Wong-wong mau padha nyuwun saora-orane keparenga nggepok pinggiring agemane, lan kabeh sing padha nggepok padha waras. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken Gusti Yesus sing tindak ing sakdhuwuring banyu sagara lan para murid rikala ningali lajeng sacara spontan bengok memedi. Simbah-simbah rumiyin yen cariyos kangge meden-medeni para wayah utawi anak rikala tasih alit crita bab memedi supados do wedi. Menika crita sing miterat kula paling efektif kangge ndidik utawi paring nasihat dumateng lari-lari. Umpamane kemawon, yen dolan aja ngasi bengi-bengi utawa le bali kuwi surup, mengko ndak digondol memedi, digondol wewe lan sapanunggalane. Para murid ingkang lajeng ajrih merga Gusti Yesus kok kados boten saklumrahe tindak ing saknginggiling banyu sagara. Menika lak temtu manungsa lumrah ora bakal bisa. Awake dhewe sak pinter-pintere wong mlaku, jenenge mlaku ning dhuwur banyu mesti ya ambles. Petrus piyambak ingkang rumaos lan semu mbuktekake rikala nggih ningali angin sing santer terus ya wedi wiwit ambles anggenipun ngambah banyu. Gusti ngendika cupet ing pengandel. Mila kula panjenengan katimbalan kados pundi anggenipun gesang menika nggih sansaya bangun pengandel sing teguh santosa wonten ing maneka warni prakara, termasuk wonten ing praharaning gesang sing kula panjenengan alami. Ampun ngantos yen gesang kula panjenengan rumaos awrat, rumaos kok ngancam kabegjaning gesang saben dinten terus malah nglokro, terus malah ambles, tenggelam wonten ing persoalan, tenggelam wonten ing keputusasaan. Rikala Petrus nguwuh swara, "Gusti, nyuwun tulung." Gusti lajeng nggih ngulungake astane nulungi Petrus. Nah menika tuladha ingkang sae tumrap kula panjenengan yen kula panjenengan nembe ngadepi praharaning gesang. Rikala gesang kula panjenengan rumaos ambles, jatuh, mbuh merga gagal, mbuh merga salah, mbuh merga kadosan. Yen kula panjenengan nguwuh ing ngarsa dalem Gusti, nyuwun ing ngarsa dalem Gusti, Gusti nyuwun tulung, Gusti bakal ngulungake astane. Mung awake dhewe purun nguwuh ing ngarsa dalem Gusti mboten.
mung awake dhewe purun ngulungake asta cepengan ing asta dalem Gusti boten. Nah menika keputusane awake dhewe. Mila sikap ingkang dipun ketingalaken Petrus saged dados tulodo tumraping kula panjenengan. Kados pundi awake dhewe tetep wani nyuwun tulung ing ngarsa dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.